luwih Bram. Ngono kuwi. Nah, nggih. Matur nuwun Mas Purba Sasongko. Wah, lek bab sejarah karo babakan religi, karo babakan uka-uka takono karo Mas Purba kuwi. Buka channel panjenengane kuwi. Ayo nggih. Ya, Nduk. Apa, Nduk? Nggih, gegarane niku nggih. Oh, gegarane nggih. Monggo bawa gegarane. Nah, nggih, nggih. Suarane yo halus, budi pekertine apik, sopan santune yo temata tenan. Nggih, amin pangestunipun panjenengan, Bapak Ibu Kesi nggih. Dipertahankan ya, Nduk ya. Nggih. Nantian sampean sun calone dadi sinden saya melejit, Amin, saya amin, kondang, amin. saya larang ning yo Amin. etika itu yang pertama yang utama Nggih, itu. leres. Nggih, ngono kuwi. Lebet pisan Luput pisan kena pisan kena pisan. Sik, sampean ben rada kemenyek rada kemayu tak kei contoh. Nggih, pripun Mbak Tuti nggen kuwi, Mbak. Pripun? Luput. Ayo. Ayo Mbak Saben Tuti. bengi. Mbak Ayo. Tuti ayo Mbak Tuti. Luput. Luput. Ayo. Luput pisan kena pisan Bah, Jan. Endel nggih, Pak. Hah? Suaranya itu loh. Kok endel piye to? Maksudnya nganu manja suaranya manja. Ora endel kok Lah, endel. pripun? Ondel. Eh. Kewek ding, kewek ding. Tuti Endelita. Wah, ganti jenenge nama. dhewe, berarti kayak Ya. kaos nanti dhek. Jeng. Nggih. Ape, makasih Mbak Triastuti. Terima kasih Ibu Tuti. Iya. Iya, iya. Numpak jaran ya. Iya, iya, ayo. Yen gampang luwih gampang yen angel angel lang Kediri ana apane ya Mas Gareng kok iso mak jedul rata-rata kok jos-jos ngono. wonten tahune, Pak. Tahu. Tahu to? Iya, tahu dari Kediri. Oh, tahu kuning to? Nggih. Oh, tahu takwa. Oh iya. Ayo, tahu takwa, gudang garam. Ayo wis luar biasa.
Biyen Mak Jedul Suwargi Mega kae Nggih, Mbak Mega. Terus Mak Jedul neh Niken Salindri ya Nggih, Mbak Niken, alhamdulillah. Sampeyan Lintang Kairo Mak Amin. Jedul. Mbak Birgita Mak Jedul langsung. Nggih, Mbak Birgita itu juga dari Kediri. Ayo mulai melejit deh. Wah. Asri. Oh iya kaya Kediri Asri. Asri Ivo. Ya, Nduk. Tan kena tinumbas harta ya padha karo Panaraga ki ya sindan-sindan hebat ya akeh wiwin biyen ya sindane Pak Anom sinten Bu Kesirian Bu Sri Atin ya. Ah Bu Sri Atin nggih Mas. Ah kaya Panaraga Mak Juwedul neh Pak Miatin. Dan lain sebagainya. Apa kaya apa. Angga coba diaturake. Neng kula. Ayo. Coba Lintang Kairo jenenge ya jos. Heeh. Ndak men ning YouTube ya cilikane Lintang iki tau viral pas ade wayangan ning Ngancuk. Iya. Nggih, alhamdulillah. Nika. Nggih, kae wis entuk pirang-pirang dolar lho, Nduk, kan. Njaluk apa piye? Njaluk dolare apa piye? Dolare pripun? Lah ning YouTube ku kan tak unggah, tak ketok tak unggah to. Penontonnya nganti apa jutaan kan. Jutaan alhamdulillah. Nggih, kaya ngono kuwi. Dadi asline lek sampean gelem merunut sejarah gitu. Sampeyan iki bibit kawite mulai diel mangkate saka aku kae lho asline. Nggih, Pak. Akhire kabeh kan ngerti Lintang Kairo lho kabeh ngono kuwi. Nggih, datang pundi nika Kedhongombo. Kedhongombo bener, Tanjung Anom. Nggih, Tanjung Anom. Biyen bar kuwi bapake angger wayangan Lintang Kairo dijang padahal anu mboten saged. Nek saged Lintang Pambayun ya ngono. Nggih, mergo ya laris Lintang Kairo adoh turah. Ayo. Entek nek, Nduk, yuk, dayu.
luar biasa. Matur sembah nuwun Bapak. Nggih, mirasa nduk, mirasa elok. Lah, iki ana WA saka penggemar YouTube Pak Dalang untuk ini obat kecewa karena YouTube jenengan tidak live minta Mbak Uun Ilo Gondang Banyumasan. Iya, Mbak Uun iki lho. Ya duwe penggemar dhewe lagi pancen ya wis walah tenan. Wah, jan siji Mbak Uun loro Birgita. Ha iya. Angger petuk karo Piyai Sugih ngangge topi koboi. Wah, wis jas luar biasa. Karang nggih ngeling-eling ya kasanah budaya iki rena-rena. Ya, Ilo Gondang Banyumasan. Senggakane disiapke. Ayo Mas Taslim, Mas Joko, aja eneng-enengan. Ayo, ta apa-apa sing kompak, salah-salah bareng ngono lho. Ayo. Ya ora dibenerke. Pun ya diaturake Mbak Uun Febrian dari Sarjana Seni menika gurunipun para sinden ing Sanggar Guna Carita Madiun. Wah iki luar biasa. Mergo sponsore Pak Gunarto Guna Tali Jendro. Mula ngangge guna. Ayo. Mboten. Ora nek hubungane ya nuwun ya. Hubungane mboten enten. Mboten enten lah ya kuwi. Mboten. Jan pira muridmu? Murid T30. Masalah ngungkuli nggenku no. Mboten ngono jenengan. Loh, lek sindenan nggenku selawe kurang. Oh, ten. Nek dicampur pedalangan, karawitan, tari, terus karo grup rasan-rasan. Kuwi ana lek 150 enak. Ha iya. Sing kathah napa, Pak? Rasan-rasan. Oh, nggih. Sami berarti. Ha iya. Nggih. Ilo Gondang iki lek Mbak Uun iki angger iki lintas daerah ngono apik-apik iki. Ya, kon cara Parahyangan ya jos, cara Banyumas jos, Jawa Timur ya oke. Ya. Ya, Mbak. Gemyan inyong teging cilik didolani biung rama dipun gendong kewer rinawangi dipun kudang dililing lan disawang inyong nangis tulung parikane ilo kadar pirak wong lanang sing rasa Esok gambang, sore gambang, bukan gambang, kecemplung blumbang heo ayo. kadar pirak wong lanang sing rosa ngagong Esok ngagong, sore ngagong, bukan ngagong, keblek-keblek-kong. kadar pirak maning wong lanang sing rosa-rosa nylantem Esok ngagong, sore kok mangan apem. Awas, tarik. sari lau
dijak dadi ben kulino ngono kuwi. Dek ngeboti gusur. Ah iya, ya ngono. Kok lek mboten gusur. Iya, ora gusur ya. Maaf nggih niki wau kleru, Pak. Nah, lho apik lho, ora angger sinden lho, kleru mengakui ngono, Mbak. Nggih. Kleru. Misale piyak-piyak kancane disalahne. Ayo nggih. Nek mboten nyalahne mik. Oh, mikir dakduk-dakduk ngono. Nah, iya. Ya, Mbak. Eman, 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 eman. Sing eman ketemu kapan? Sing eman ketemu Wakul kayu, wakul kayu. Wakul kayu cepone wadah pengaron. Cepone wadah pengaron. Senengane kanca-kanca metu. Ha iya, wadah rawon. Ngaron ngawut ya ora. Penyaron, pengaron ora. Kapanane kapanane ya Bangun, ayo bangun. ayo bangun Ayo, wong lanang. Kapanane? nggih Pak tenang Pak Nah, iya. kapanane ketemu pada dewekan Yuk. ketemu pada Sing nyauri sinden-sinden. Pisang gampang ora bisa nyuling, Mas, Mas. bisa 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 nyuling ora bisa ndemung, Mas, Mas. bisa nyedhik bisa nembung Rawani nembung. Ayo, nggih. Bisa ndemung ora bisa nylentem, Mas, Mas. bisa nembung bisa Lentem. Ayo. Ono mbiyen era 19 dier. Gagareng meni. Jireh kuwi. Oh, jireh kuwi. Ayo. Coba. Mpun nggih niki Urung. Sare deng regentong gentong. Gito. Sari laut rama ulangi rama luyur pada balikan nangitun ilang gondang banyu
Lisus kali kedung jero banyu mili kedung jero banyu mili ngomong li abad doan ora. Manang saten Lah, manang saten ha. Kedisian wae Kang, kendel aku bose to. manang saten atine bular baleran atine bular baleran minggu ora pre mas ditunggu-tunggu Apike? Dina Minggu ora prei, Mas, ditunggu-tunggu ora diwehi. Regane wonge wis turu. Sari laut ramah ulangi ramah gluyur pada balingan langit tut hilang gondang banyu masan Matur sembah nuwun, Mbak Un, kena nggih tamba kangen. Ayo. Kapan neh ngetokne kaya ngene lek ora suasana-suasana sing tentreme kaya ngene iki e. Terus Gong. Ayo bener. Ayo jarang metu kaya ngene iki. Ya, heeh. Mula ya jenis iki terus rondo nunut dan lain sebagainya ngono kae. Ayo. Apik, heeh. Ceki krek ngono kae. Ya. Warna-warna wae. Heeh. Monggo sak menika ingkang mungkasi kula nyuwun kanthi sanget dumateng Mbak Birgita Ayu. Bersama Mbak Tri Hastuti Retnawati coba kaya apa? Ayo nggih. Diaturake apa iki sing ketoke lagi in ki apa? Kira-kira sekarang ben komplit. Ya. Apa Bir saiki Bir sing lagi in Bir? Mergo tembang saiki iki pirang-pirang. Iya, heeh. Sing apal ya sinden-sinden kuwi. Apa, Bir? Iya Pak. Kusuma Wijaya. Oke. Jenengan tuh sebagai dalang tuh nggih harus menghafalkan lagu-lagu yang kekinian Pak. Oh iya, mulai. Ben ora lestari ya Pak kelejane. Nah, iya ta, aku mulai lagi kayak ono catatan. Ini malam ini lagunya ini Oh ini gitu Pak. ya. Ngono Oke kuwi. bisa Pak, bisa. Ben aku ora mulek kae. Ayo. Oke. Ah iya, pancen ya kudu kreatif zaman saiki lek. Zaman saiki dalang ora ngerti lagu-lagu yo ngono kuwi kuyo-kuyo kuwi akhire. Loh, kan wayang kulit kan itu kan fleksibel untuk segala usia toh Pak. Ora wayang kulit tok sing fleksibel. Lah napa? Wah, liyane yo enek luwih fleksibel. Halah Pak. Ah iya. Dan Mbak Triasuti coba kaya apa berdiri? Nggih. Kusuma Iya, Mbak. Wijaya. Nggih. Kusuma. Nggih. Pak niki ndak bertiga sama Lintang aja. Boleh tang, ya tang. Bertiga. Bertiga pisan tanjake tang. Lah. Ngono. Nggih, nggih. Nah, Pisan papat. Apik iki. Nggih. Lintang saiki dhuwure sak aku cah pisan ya ampun. Tutik ya dhuwur. Aku nggak bisa berkembang Pak Yoyo. Ya, Mbak Tutik berarti di tengah aja. Rabumu kurang rabumu. Iya, nggih. Ayo. Rambutmu kurang. Ora apa-apa, sing penting sing dadi lak cengkoke to, Tik. Ora Iya. perkara dhuwure. Ayo, nggih. Aku mau dhuwur malah aguk, Tik. Ayo. Pantes ya semono, ayo.
Monggo Kusuma Wijaya diaturake. Yo, cecos. Makasih Nduk Lintang sudah bergabung. Salam kagem Bapak Ibu nggih. Nggih, siap Bapak. Nggih, pangapunten. Nonano Bebelo wirat moyo apa Mas? Wah sampean ngombe kopi no paling kene ketok klenyer ireng. Saking putih kulite sampean. mereka duwe gulu ya. Nggih. Balik rono ne ta. Kowe mari ora duwe gulu kaya ketok kopine. Bener. Kabeh mari perbandingane bojomu. Jangan ngombe susu kaya ketok ireng ae. Lah nyapa? Pancen yo ireng lho to. Ireng dia tapi kan manis. Wah, ngono. Timbang bojomu ben
bojo kok gedine bobote 187 Ya, ya lah apa? kuwi bojo apa, Mas? Lah iki bojone iki mlebu jedinge lawange dibongkar dhisik kok. Aku rumah tangga iki dandan ping 18 lho. Jeding. Ngono Rambo Ijolo loro. Iki ciri-cirian loro ya apik. Ya iya, gitu. Tan wurung sri huning gugur dadi mustikaning tuban Jenyon sewu nggih Bu Kesi. Ngapunten Pak niki kula minder sekali kula. Nyapa? Nyapa? Dalam kan Ibu nggih rumiyin ingkang ngajari kula nggih raketang titik-titik ngono lho Mas, nggih ikut diajari kula awit kula alit kelas 3 SD nika. Mulane nek wis diajari Bu Kesi sampe Nggih. butekno Lah. iki. Nah, nggih nun sewu nggih Ibu nggih. Nggih. Mangke ketok lek grogi ndang raup mawon. Mumpung enek tandon nang kene iki lho. Ya Walah. tandone ra duwe gulu, Nduk. Oh iya. Nesu. Milih para ngono kuwi ya. Milih tapi ya tret. Mampet. Takok milih apa ora ya milih wong tandon. Mangga Sri Weningipun gendhek lintang Kairo Made in Kediri yo. Sri huning mas diketuban lampu tresna lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kawas prasaja ananda branti
sampun katur menika kalawau Sri Huning. Nggih. Dipun garap tayub. Nggih, mekaten nggih. Nggih, alhamdulillah. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak kami tua Mas. Hari ini kami tuanya hadir ada 3. Nggih. Nggih, Bapak Imam. Pak Imam nggih. Bapak Manir. Nggih. Leru. Pak Menir kok. Bapak Manir ingkang Pak pundi nggih? Minarno. Dalam Pak Minarno. Bapak Winarno. Minarno. Nggih, kalian Bapak Hemi, nggih, leres Hemi, nggih. nggih. Ingkang pundi nggih? Kena Oh, badhe duet. nek omong sing cedhot, mungkin iki galak-galak iki salah dirabi kene. Ya malah apik duwe Nggih, keturunan wong sugeng kene. dalu, Bapak menawi badhe niki pripun Pak Dalang? Monggo menawi badhe duet, Pak. Pak Nggih, Wono. Monggo badhe menawi duet. badhe duet, napa badhe nyuwun ngersakaken tembang badhe duet. Iki mau wis info omong karo aku. Infone Pripun, piye, Mas? Mas? Mergo acarane iki saking dawane. Heeh. Sampai arep nyumbang lagu ki rawani. Lah nyapa Mas? Lah kira-kira ya ora metu kok ngerti. Wis Entek entek ora metu wis disiapne kabeh wis dicukupi kok Wis tenang siap wae. nih, Mas. Mboten iki monggo ingkang kersa duet Napa monggo mboten badhe napa-napa. dawuh rumiyin? Mboten menawi piyai mriki niku biasanipun pancen menikmati, Mbak. Menikmati. menikmati. Oh, leres sangat. Sameneika genduk lintang saged istirahat sekedap. Nggih. Niki gentos kula tampilaken Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih. Ya apa? Nggih. Diratani nggih, Pak. Nggih, Setunggal pokok diratani, setunggal, nggih. nggih. Kutak tang tak dang dang dang. Oke, berpadu dalam melodi. Yo, Yo. monggo. Menika Mas Dodok, Mas Komet, genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Oh, saking Tulungagung. Selamat malam, Mbak Wino. Nggih, selamat malam, Cak Dodo. Asli Tulungagung nggih. Iya. Perjalanan sini berapa jam? Saya aslinya Tulungagung tapi domisilinya di Solo. Oh, alas. Sampun hijrah teng Solo. Iya. Sampun hijrah teng Solo. Nggih, Nama nggih, aslinya siapa? Winong. Mboten mesti nama untuk anak-anak kita nanti. nggih. Halah. Apa terus gelem mbok rayu kaya ngono? Menawa pas kilap kok ya. Bilang kondi kok. Lah wong elek nek gak ngeyel apa payu lho Dok, kok ya. Ya kok nyerang ngono. Nyatane kaya kowe jelasno dhewe. Mbak Winong sudah punya pacar? Belum. Oh. Alhamdulillah secara kebetulan saya juga belum punya pacar. Bagaimana kalau kita nanti ora usah suwe-suwe pacaran langsung nikah? Mau. Mau ternyata. Iki piye to Mas? Gak nyangka lho. Anu to, Dek. Aku belajar gendeng. Pas kan bar ngombe pil sing randuk cengoh niki lho. Oh, Dadi pikirane Lah kaya di bang kono ki sing lanang hula-hulu kaya. Lho, ngene lho Mas, wong wedok kuwi ora samok peksa, ben saka ati nuranine dhewe sing jawab, ngono lho. Wah, jagakno kuwi ora oleh-oleh to nak aku. Lho, lah nek aku tak jajal dhisik, Mas. Iya, iya. Wong lanang ki menang milih, aja wedi dhisik. Dik Winong nggih. Nggih. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum kebetulan. Piye kok sok Kenapa kok? ngoro-ngoro kok. Kenapa kok belangkonnya dilepas? Ya, biar kelihatan ketampanan saya. Wah. Kira-kira tampan enggak saya? Enggak, tapi saya mau tanya, Iya. boleh? Boleh. Ini bajunya kok disetaples sini, kenapa ya? Enggak anu toh. Aduh, kamu jangan buat aku wirang dong. Ini disetaples loh Pak Yoyo, serius. Deloken ini Pak Yoyo. Ketoknya pancen tandone. Terangno to, terangno nyapa dikonane to. Ini kenapa? Ini adalah buat safety pengamanan. Penganan apa ya ora cukup lho kok. Keseseken. Lah ya lagi iki enek padasan diklambeni. Salah jenengan. Lah apa? Toren.
Wah, Lah, senengan. bocah niki pun bola-bali ditanyakan oleh para penggemarnya kok lama Mbak Winong mboten jaranan. Lah iya. Mumpung ning Ponorogo kene nggen riok, ya Riok. nadyanto riok karo Tulungagung karo Ponorogo rada beda, ning nuansanya adalah sama. Sama. Nah, sama. Dicobi mawon ya, Pak. Boleh. Langsung ditunjukkan. Dawani raketang cekak nong gandengane ninggal katresnan. Ayo coba. Winong nawangse. Yo. Jaranan dangdut kreasi rineng kainten beksa Nenonan. senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana Nonano. pinter agawe brangto sinden winong tulung agung Pindah Solo. aja nganti ninggal tresno Bocahe ayu dideke entuk, suarane ya becik, njogete saya bergas engko Mas. Nggih, Pak, nggih. Nggih, ngoten niku. Ben ngertos kula. Nggih. Digarap rong ramban sepisan dangdut, kedua jarangke. Ya nang kene gulungono. Ayo. Gulungo cak dodo. Ayo. niki mawon Pak Terene digulung nih Sampeyan aja ngece lho. mboten Mas Tahu nek sindian ngece daglan sesuk kok nikah. mboten Mas Masih nikah karo wong liya. Ayo. Monggo ninggal katresnan. Dados. Yo.
Cahya, wah hebat lho jenengan. Pripun? Gadah sinden kok iso energik kados ngeten niki lho, hebat. Nggih, kula maneman. Kok saged maneman? Lho kaya ngene iki lak ora dimaneman kok lak ucul melu sapa-sapa lak kula bingung. Aset ngoten nggih. Kaya sasi ramene gampang ucul ngeten iki. Nggih. Aset soalnya. Aset nggih. Iki pomo kok Mbak Winong kok gelem karo kowe dadi bojomu. Aku moh. Lah nyapa kok moh entuk sinden ayu kok moh lho. Padha karo nyepaki tangga. Kene arang-arang nang omah malah proyek besar-besaran. Tapi ndek bojo sinden penak lho, Mas. Penake piye? Titik-titik dijak joget suarane ya penak. Apa njaluk maam ya, Mas, maam ya. Acara oleh milih. Nek aku gak. Lah piye? Penak ndek bojo bakul iwak pitik lho. Lah nyapa? Lah ki pethuke wis pahan apa dedek. Oh, langsung ditawani ya, Cak. Langsung ditawani. Kok sing mau incer kuwi tibake kok sok. Aku ya kuwi wong tujuane ya kuwi. Lah nggih. Niki wonten Cak